gegeku gek sak dulito mel mel ora nyono babar pisan nuwun sewu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon iki kerawan para lancur-lancur Pandhawa Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula ngatur nggih Den Kakek Semar tak tumpo tiba sepodo-podo dosopo yang bakal tak sandang yang aku nganti wani lompo sembahing kakek ni Semar ning gandeng jejering aku kuwi dianggep minangka dadi bendarane kakek ni Semar mulo sembahing kakek ni Semar tak tumpo ning tiba sepodo-podo mongko sok baline wae aku ngaturke sungkemku katur ngersane kakek ni Semar niki sami mawon sampeyan niku ora gelem nampa napa sing kula aturke ning sampeyan ajeng jlomprongke kula Gusik jlomprongke perkara sing endi sampeyan kula aturi sembah ora nampa sampeyan ngaturke sungkem mongko kula niki ming drajating batur kula niki ming drajating panakawan sampeyan bendara kula kok ngaturke sungkem kalih Semar nek kula wani nampa dosa selawase urip sing kula sandhang sungkemku ora perkara derajat pangkat sing disandhang dening Antasena apa dene kakene Semar ning sungkemku sungkeme anak sungkeming putu karo wong tuwa kuwi ora ana walang sangre aku minangka dadi dianggep anak ya gelem dianggep putu aku ya trima aku ngaturke sembah sungkemku karo wong tuwa nek ngoten cetha kula tampa mboten kanthi wigih ringa-ringa dipun sekecaken lenggahipun wis ora kurang kepenak praptaku ana ing Karang Kadempel kene kae Ndara Gatutkaca wilujeng den yo Siwa Semar bangsa pina ing ngaring kawidadan ning sami kula aku ngaturake budya pangastawaku katur ngersaning Siwa Badranaya kula tampi dawah sami-sami Ndara Antarja kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Siwa Semar. Ndak tampa tiba padha-padha aku ngaturke salam taklim ku katur ngersaning Siwa Nayantaka. Nggih. Nggih kula tampi, Ndara. Gus, Ndara Abimanyu. Sampeyan kok lenggah ngandhap. Iya, Siwa Semar. Merga ning kene lenggah Kakang Mas Pringgondani, Kakang Mas Jangkar Bumi. Apa dene Kakang Mas Ngerandu Gumbolo Kakang Semar nggih nggih niku tegese sampeyan ngetokke tata krama unggah-ungguh sampeyan kali kadang-kadang redha sampeyan wilujeng Ndara tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala Siwa Siwa Nayantaka aku ngaturake pudyas tawaku wae katur Siwa Semar nggih kula tampi dawah sami-sami Ndara sami dipun prayogekaken anggenipun sami lenggah wonten ing pendhapi paduka ning Karang Kadempel Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu nala Gareng Petruk Bagong kowe aja ninggal tata krama ngaturna sembah karo bendaramu Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk den ya ring tak tampa tiba padha-padha ya nala Gareng oh nggih dipun sekecaken nggih den ya wis ora kurang kepenak Ndara Gatutkaca bekti kula den yo nala Gareng tak tampa tiba padha-padha Ndara Antarja bekti kula yo nala Gareng tiba padha-padha Ndara Abimanyu bekti kula nggih den iya yo nala Gareng tak tampa tiba padha-padha nala Gareng Ndara Antasena Ndara Gatutkaca bekti kula kunjuk nggih den yo terus tak tampa pangestuku tanpa nono nuni nggih yo Petruk tak tampa pangestuku tanpa nono kula pundi Ndara Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk iya Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono iya panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tanpa nono panakawan kula pundi nggo jimat paribih sami dipun sekecaken anggenipun lenggah iya Petruk wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel iki Gong genti kowe Gong Ndara Antasena Ndara Gatutkaca Ndara Antarja Ndara Abimanyu bekti kula kunjuk langsung kabeh kesuwen yo Gong tak tampa yo Bagong tak tampa yo panakawan Bagong tak tampa iya yo panakawan Bagong tak tampa pangestu sampeyan sampun kula tampi lho aku urung menehi kok ala ora urung ya ngono e kok
Nuwun sewu. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Heh, ngatasipun namung sak kula. Kula niku ya ora ngraita napa sing ajeng kula lakoni niki ndara-ndara kula ngudaneni ning lakon jebul. Heh, sampeyan kersa rawuh enten Karang Kadempel jumbuh kalih nawala sing kula aturaken wonten ing Randu Gumbala, Pringgondani Jangkar Bumi lan Tanjung Anom. Saengga dinten menika ingkang sampun kajanjekaken wonten ing madyaning nawala, ndara-ndara kula sampun sami rawuh wonten ing mriki. Kula ngaturaken panuwun nggih, Den. Kula mboten isa nglintuni napa-napa nang ngatur panuwun kula ingkang kunjuk ngersanipun ndara-ndara kula putra Pandhawa. Malah kejut rasaning atiku kek. Nalika aku nampa dawuh timbalaning kakek ni Semar, ora dat sabene kakek ni Semar kuwi nimbali marang lancur-lancur Pandhawa. Mula tumuli aku kaampir marang Pringgondani lan Jangkar Bumi, njumbuhake kelawan nawala ingkang wis mbok aturake marang Randu Gumbala, Pringgondani lan Jangkar Bumi. Jebul tinemune Kakang Garwaca Kakang Anturja lan Abimanyu padha tinimbalan dening kakek ni Semar ngelingi. Nadyanto dikaya ngapa Antasena Kakang Garwaca Kakang Anturja Abimanyu kuwi tautate nampa pangudaran ing kakek ni Semar. Mula apa sing dadi dawuh ing kakek ni Semar, aku ora bakal selak. Lan sak mengko aku wis wano ning Karang Kadempel, aku tak nyadung dawuh marang kakek ni Nayantaka. Eneng apa kek? Ana perkara apa lan ana wigati sing kepiye keparenga kakek Mbah Barono marang Antasena? Aku tak ngangolake jonggo nelingke karno mastuti sabdo tomo pengendikaning kakek ni Badranaya. Yo kakak Siwa Semar, moro tak turi paring dawuh ana wigati apa tumuli paring dawuh. Aku nedya midhangetake ing kentelo Siwa Semar Badranaya. Semono go aku Siwa Semar moro kakek paring dawuh purwa madya usana samendang aja ngantur ing karempit bakal tak tilengake karnane Anturja. Yen perlu aku bakal mastuti dawuh timbalaning kakek ni Semar Badranaya ing Karang Kadempel Siwa Nayantaka. Hancrah ingkang puswitorum kasiring samirana mri sekar kadung oh nas kandanyo renaling dia pun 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 sing sepisan kula ngaturaken panuwun sing tanpa pepindhan. Dene lancur-lancur Pandhawa, ndara-ndara kula sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Lah, ing ngangka kalih napa to sababe kok nganti ngatasipun namung sak kula kemawon wantun nangrawuhaken boyongi dhateng pepundhen-pepundhen. Niki mergo enten gandeng cenenge kalih lelakon sing kula lakoni. Nalika dinten Anggara Kasih kula nglakoni
corone nalindro sare naritis sesemek ronroro jomola bebantal buto sarimbak wigatosipun namung nyadong penganing dewa lah kok mboten kanthi kanyono-nyono wonten madyaning pasumpenan kula nampi rawuhipun sang marbu dengrat inggih sang asih prana maring dawuh kali Semar yen to Semar sak mangke badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan badhe dados jalaran tumedhak ing kanugrahan mongko nalika semanten gregah wungu saking tilem kula niku pungun-pungun lha ing ngatasé namung sak kula dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan mongko petanganipun wong tuwa kaya kula niku nek kanugrahane cepak niku pacobane ya bakal nekani mongso kala sok barengi mong kari titahe niku kuat napa pacoban menapa mboten nek kuat napa pacoban kanugrahan bakal dinampa ning nek mboten kuat napa pacoban kanugrahane bakal uncat lah terus wigatine kakek ngrawake mboyonge marang para putra-putra kula ngerti nek sasmitaning dewa niki mangke badhe sumebar warata mergi enten gandeng cenenge karo kanugrahan merga napa den dewa matedhaken kanugrahan menika mesti wonten titah ingkang sampun pinaringan sasmita kudu gayuh kanugrahan lah mongko titah enten donya niku werna loro eneng sing apik eneng sing ala tur dewa niku mboten banci ndemban siladan sing apik diparingi sasmita yen bakal ana kanugrahan sing teka sing ala ya paringi sasmita yen ana kanugrahan sing bakal tumedhak lah sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama laku ingkang bener lah sing kuwa kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus wakon kasembatan sing digayuh niku kula sing semelang monggo Semar niki wis tuwa anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo duit nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawuhake para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan karang kadempel jumbo kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul ngono to nggih yen pancen kaya ngono kersane kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca Kakang Anturja lan adiku Abimanyu mergo miturut Antasena Kakang Garukaca Kakang Anturja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dewi-dewi yen kakene Semar dangu lawan penemune Antasena aku matuk aku rujuk tegesipun pripun aku saku njogo katentremaning karang kadempel aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhak ing kanugrahan matur nuwun ning prasaja mawon lho den iki mboten enten napa-napane ora apa-apa kek lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar matur nuwun Ndara Garukaca pripun yo ora bakal aku rubu-rubu kedang karo penemune Dimas Antasena ning rumangsani yen to Gatotkaca kuwi tawatate nampa pangudane Siwa Badranaya mula besok kapan kanggo bakal labuh lawan Siwa Semar kejaba amung dina iki ora bakal wegah aku ngoto marang katentremaning karang kadempel matur sembah nuwun Ndara Antarja aku sumunuga ora bakal wegah wo aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming karang kadempel mbok menawa ana dom sumur ping banyu lan payo-payo ingkang bakal katempu ing samirana ngiri kudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan matur nuwun lho Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka semono aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar matur nuwun nolo gareng kowe piye piye putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa
kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndaraku ning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing giri godho, kowe bakal dadi lantaran tu medhak ing kanugrahan, kowe piye? Hmm? Duwe yo penemu. Awakku iki lagi anget e, Pak. Hmm? Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel iki Ndara Antasena, Ndara Gagaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu. Tak kira wis cukup, aku tak ora usah melu-melu. Lha pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggap sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Eh syukur, syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye, Ndro? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak iki arep dadi lantaran tumedhak ing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir mergo sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatir ing bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu, kuwi sapa sing kudu njogo katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki ki anu wae terus nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tangane para bapak-bapak sing kudu dibadani linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis-wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Mbah bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Lah sik tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis, Gong, wis ora usah omong. Ana ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke nang kene kok ora omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara? Ana meneh kepiye, Kek? Enten malih sasmitaning jawate ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung derajating batur. Kula niku mung derajating ponokawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere. Pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhak ing kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa, sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel. Niku badhe katondo tumedhak ing kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh Ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandaan, ora ngerti tata krama, anggepe apa luwe-luwe sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa? Ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong meneng sik. Kowe meneng sik to, Gong ora? Hah? Mula kula ewoh kaya, lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki? Merga nek sinuwun Ngamarta, sinuwun Kresna, sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel, wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Ratune Ratu Utama Pati Pati Lino Pranaya
Joko Tiasraharjo Panagari becik-becik Parandene tandati taliasing kala bendu malah bangkit mangkinan dotro rupi tukang ribeti dintrim madyaning padukuhan karang adempel nalika semanten sangganing para putra dadya kendel dupi midhangetaken sabdanipun kula Rasa Marbudranaya senadyan para kawula datan wonten ingkang sami anyabawa kebasan gegodhongan tanah ngubah sami miroro datan mampah kaperbawan pangandikan ing Kyai Nayantaka tuhu pusaka ingkang bisa kandha jimat ingkang bisa ngucap nalika semanten kasaru geger njaba sami alok yen ana wadya bola ingkang nasak wonten ing padukan karang kadempel datan sanes kejawi namung wadya bola saking negari Ngastina Kapandhegan Begawan Durnatu Intekena Patih Arya Sengkuni ingkang minggah wonten ing pendhapi padukuhan akarya cicingak kang samya mulat mangromba ing para kawula kanca piyak ana piyai rawuh wene dalan mulane kawula do geger jebulana priyagung rawuh nala gareng iki rak Begawan Durna lho apa ora cetha apa Pak kacamata ku ora tak agem waduh mula rada ora cetha nggih Begawan Durna Pak mburi kae Patih Sengkuni kerawan priyagung mongko penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok dlidir ya to heeh Penemban Durna karo Patih Sengkuni Gong Penemban Durna karo Patih Sengkuni wis ketekan virus corona iki kok karo piyayi kok omongane kaya ngono wis to wis ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar mula ngungkuli virus aja menek krungu piyaine nesu lho ora wedi aku ora wedi ning nek nduka ndak ora prayoga kedaduane Penemban wilujeng rawuhipun gandhek bleguduk suaru gembel sumaranti hawela iya Semar slamet tek aku ning sambikala aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar nggih kula tambi dipun sekecaken Penemban iya wis ora kurang prayoga praptaku ning karang kadempel dina samangka iki Semar Rekena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun iya Kakang Semar slamet tek aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar nggih kula tampi dipun prayogekaken lenggahipun iya wis ora kurang prayoga nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kalian negari utawi benten kalian keraton mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep menawi kinarya pelengganipun piyayi kados panjenengan wis ora dadi ngapa ora dadi ngapa aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki aku wis ngerti kekuatane Semar minangka dadi ponokawan kekuatane Semar minangka dadi batur iki kahanane kaya ngapa aku wis ngerti mula ora usah dadak njaluk ngapura wis memper nek kowe iki ora duwe wis memper nek kowe iki melarat wis memper nek kowe iki sarwa kekurangan wis pas nek kowe iki sekeng mula ora usah dadak njaluk ngapura aku mapan ana kene iki wis sak lumrahe ngetrapke karo awakku yen aku mapan ana ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut nek ning kene wujuding nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan sabar lho Truk sabar lho Gong omong apa to lho kok iki wah kok iki parah tenan Gong aku ora paham lho nek ngerti nek krungu mesti nesu muni piye kusike dimo dirungokke walah headsetku ora tak copot wah duwe headset anyaran dinggo terus
Tok tancep kowe apa? Radio cilik. Mu. Kudu HP to. Ora kuat e. Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora. Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa. Sak kersa panjenengan. Lah iya, lah ya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodo marang kahananmu. Nggih, nggih. Mula ta mula Semar biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kowe manuta. Kowe gelem. Yen kowe gelem dadi pamomonge para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune sedina ping 3 saiki ming sedina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan. Aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu mbok ampun ngoten ta Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangun nek iki kaya ngoten iku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi, sampeyan rasa wedi. Kula arep sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso, mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 pun mboten dadi kelampan. Oh, nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten tak omong, mboten tak omong. Nggih, pun mboten apa-apa. Lah sak niki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitane ratu papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitane ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitane ratu, sak ora-orane karo patih, sak ora-orane karo tumenggung, menduk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh kok apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lha wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumpena nampa sasmita yen to Jawa to batal bakal matedake kanugrahan. Monggo ingkang dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora ile kejaba mung kowe Semar mula. Tumuli anak Prabu Ngastina utusan lawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ana negara Ngastina. Ing wigati aku supaya prapta nang Karang Kadempel lan nakoke babakan wahyu kuwi mau. Lah, gandhek kowe wis ngerti apa kang dadi wigati ning Begawan Durna? Saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keterangan ing gegumathok aku njaluk wenehna karo aku Wahyu bakal tak bayo menyang negara Ngastina kuwi wigatine dening sak banjure nek kowe nuduhake Wahyu mau jenenge apa slamet uripmu dene ora nuwun sewu lho Semar aku wis diparingi purbawasisa dening anak Prabu Duryudana aku mung duta kok ora mung duta kongkonan ning duta ngrampungi karya dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge Wahyu lan wigatine Wahyu mau tumanjane ning ngendi sarta ora entuk tak boyong aja takon dosa apa kelakon Durna gunake cara-cara sing kasar Durna gunake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake Wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina wis kuwi wae sing dadi omong aku kok kaya ndak ora ana perlune mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi Durung ora kok. Heeh. Nesu ora kowe? Ora. Semar duneke ngono kuwi kira nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar iki getun kok. Lho. Getun mergane saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandake Semar iki titis sing sangguwange Semanto. Ismaya. Heeh. Ismaya, Ismaya. Ada dewa nanti nyatane anak-anak dewa kok saya kere kowe karo aku omahe saya cilik nggo ngragati sekolah anak-anak piye wis kuwi aku ki jane geten upama ana sing ngepek aku dadi anak-anak aku trimo melu sing ngepek aku atuh ning angsare gedhe aja didelok saka bandane aja didelok saka ukuran bondo donya loro derajat pangkat kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange wae akeh kok ayem. Petro,
dalem, Pak. Eh, Bagong aja tok jak omong, lak banen cangkeme. Saya suwe kok ning ati saya nggregetke. Kosek do meneng sik aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Ngatos-atos lho, Pak. Ngati-ati lho, Pak. Eh, ora satok ilek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Karepmu wis nesu, Bapak nesu ora dianggep anak. Salah. Lungan. Lungan nendi? Lungan terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh. Napa to sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa? Tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lha nuwun sewu. Dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho, Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagi ning ilmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna, para surjana sarjaning budi, akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi Priyatin, direwangi Tapa Brata. Direwangi topo, apa to sebabe disebut topo? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong popo. Ngoten. Lah wigatine napa? Reresik. Reresik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungso niku mboten wonten sing suci, mboten ketang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggono dhateng sak kengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana Priyatin, mboten kok Priyatin to apa Brata niku jaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu gua kene aku wene kekuatan. Mboten ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti supaya Gusti paring pangapura sakae keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka loro. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya satriya sing apik, nek dadi lurah-lurah sing becik, nek dadi bupati bupati sing apik. Niku bakale entuk kanugrahan mbuh wujud napa? Mergo wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita, pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Lah sampean kaya ngoten iku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih. Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki, srei panas ten patioben dahwen. Niku mboten apik, Penemban. Dan tur wong kedurungan wahyu niku kudu iso nglakoni telung perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh muga-muga kawruh Semar niku iso dinggo penemune Begawan Durna, iso dinggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedurungan wahyu kuwi duwe watak telung perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padhang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padhang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila.
seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila, aja sok gresula. Monggo racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Hadan. Nggih napa, Mbahdan? Terus saniki kula tak takon, korban utawa wani, semang-semang samar-samar mengkogek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pebadane urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling, niki angel digagapi. Ngaten. Maling niku salah. Maling niku kleru. Ning kok tak tulungi? Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab iki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngonten niku nek dituthuki wong napa sampean mentolo. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluko aku. Ora ketang aku ora duwe. Ning sing becik anakmu tetep urip. Hadan. Nggih, Mas. Sing kaping telu niku korban. Korbaning lahir, korbaning batin. Korbaning lahir menika dana driyah. Weweh, tetulung dateng sak pepadane. Hadan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawutan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek. Ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonten. Pun lo tak takon. Ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa, aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan, menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mang dongake waras, kula mang dumake rejekine oke. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin, mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kaya aku ya. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk wak kanugrahan gayuh wahyu niku ampun jaluk ning budidaya. Lah sinuwun ngestina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus ongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekoso moh masuh lahir lan batine. Ampok tekan jaman sok kapan mawon. Nuwun sewu, bumi niku tangkep karo langit. Ratu ngestina menika mboten ajeng entuk wahyu pun. Nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane. Mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes, Semar Badranaya. Jalanan sukertaning bawana iblis lanak. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njara langit kowe ora meneng karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita monyor-monyor. Pira siswaku? Iki padha suswita marang pertapan Sokalima. Lah kok dadi kowe men getih bab 73 kowe mpono kawan. Kowe iki men batur kok mecang mulang karo Begawan Durna. Oh, Semar, Semar pintra kowe kowe ora dadi batur. Pintra kowe kowe ora dadi mpono kawan. Lah kok malah ngecomang dleming ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojogan ucapmu. Apa ora masamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik galang kadempel gareane. Gong, gong. Gong. Kowe arep ngopo le? Bagong ngarep ngopo? Aku ora ngapa-ngapa mung nang kene iki tok. Eh ya wis, wis, wis. Ngegogoli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu, nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki
kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Heeh. Apik ta, Tru? Apik jenggulmu mlocot-locot ya ora. Nuwun sewu penemban. Nunamet pasang Kalimantan B tinebene leduni dumawaing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badraraya. Lho. Iki Bagong iki. Ha iya, pokoke ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep ngopo? Arep milani karo bapakmu. Apa diangbaku wedi karo Bagong? Ayo, arep milani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek nduwe cangkem dijogo. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sampe nake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampean teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah. Mbah ya semen, wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Wis sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Wis saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo prada emas ngono kuwi ta. Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan, mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingono karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe barang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe sprene iki dadi kere, Dur. Wis. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbane kowe. Bagong sabar le. Engko ndak malah ora apik. Wis iso meneng ra kowe? Tendang tenan e. Bapak, bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna, karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi to ndel-ndelke kuwi mengketap-ketip. Kuwi sing kira kuwi. Mbok diganti matane, matamu iki ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbah. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kalau mangsa dadi kere oke. Sing kere kalau mangsa dadi sugih oke. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter mergo sinau oke. Sing pinter mergo srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan. Wis ayar muni piye mau lambe muni piye? Wis. Aku Bramana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar iki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Mung gelut karo simbok ya, Pak. Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sori ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karo kadempel. Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh. Ono kowe wani karo Bagong Durna? Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek ra kok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mental. Tegese kowe wani karo Bagong Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen wani ayo iki, pampan wong neter kate dayan. Walah iki gayeng iki Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi. Pokoke bapak ora sah menehi wayu karo Bagong Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan ora enter kadedayan. Mbah,
lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo neng kono ditentokke. Kowe apa aku sing tengare pati? Ora minggat metu coba yo tanti kalawa semat jasmu wajar kowe. Merana iki ngapa? Lah ngapa? Merana kan ngapa? Heh. Lah mau rak nantang Durna to. Ya ditandangi modar wae. Si. Lah terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger nang jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100, nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti telung kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumahmu ora ngembet kate termane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maklutku? Maksudku? Maksudku? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu nang jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandiki Durna. Durna saya nesu Bagong ming lambene tok wani omong tok ora nyandhake aku Kurawa. Kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki mule lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kon ngopo? Lho, kowe wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora? Lah kok dadak omong, anggere cangkeme. Mong, dhewe ngomong nama, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lenandangi mikir, mbangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, meng mangan kuaci wae kene. Krecak-krecuk, krecak-krecuk. Nyemeng yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagah temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ojo, Jawa. Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra mendoe kan ngapa? Iya, iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko to supaya Ndara Pandhawa ki do duka. Aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane? Tong tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun, Den. Yo. Sopo gong tamune? Kawan Durna, ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriko. Yo, ya sangku tak rono, nggih. Lah, tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa? Niki tempe niki ning goreng kula e. Donggo jagongan. Wong tempe dipangan bendoro kok ora entuk. Joli lho. Yo. Awi do mriki, do mriki. Yo, ya aku tak merunu tak sowan bapakmu. Ngopo gong bapakmu kok ungkep-ungkep mudun saka pelungguhan mripate ditutupi nangis bapak lho nangis ngopo Durna mriki niki wau ora tak tendangi lho gini wis wani nendangi Eyang Durna empon saking judheke masa bapak dicedhaki Basmar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat tak jaluk karo Durna nggawa keris
dinyonyok-nyonyok ke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ngewangi ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik kae. Sangi. Eh, lah setan ki wong tuwa kok dijak sandiwara. Sandiwara. Eh, beres ta, Truk. Jaidan. Oh, Jaidan, ora. Bapak kok tok mbruke tok jengkingke. Nanti kaya bulus, bulus dengkulmu. Nek ora ngono ndak ora nesu ha putra-putra Pandhara Antasena iki putrane Ndara Werkudara, Ndara Garkaca putrane Ndara Werkudara, Ndara Antasena putrane Ndara Werkudara. Ndara Werkudara itu kuwi muridé Begawan Durna. Nek ora dinganane iki do ora wani ngantemi Durna. Ndara Antasena nesu tenan lho, Gong. Ben Eyang Durna ajar ngono kuwi blubut mlayu banter banget. Ben nek diajar tenan, ya men. Nek Eyang Durna loro wes kuwi sing tak jongko. Nek nganti engko dinyunyuk nganggo banyu sungut kae. Nyut. Durna klekar mati. Aduh. Durna mati Ndara Werkudara prisa. Antasena mateni Durna bapakku. Sing akon sapa? Semar. Semar dipuloro susara karo Durna. Semar ngaku, aku mung dikon Bagong kowe goleki Ndara Werkudara. Mbok cangkeme sing apik, Truk. Ora sok ngedeg-degi ngono kuwi lho. Wis sekiniri arione sapa? Apa? Sekiniri arione sapa? Skenario. Skenario sapa? Ayo kuwi jalan ceritane kok ngono kuwi. Ora. Wis pokoke aku kok tanggung jawab. Bagong dalem, Bapak. Wah. Ngono kuwi lho anak ki ngono kuwi. Nek iso ya kowe aja meneng bae. Terus kowe obah. Iya. Maju kok mundur. Tegese obah kuwi kowe ngewangono karo darandaramu kae ndak dikira kowe anak sing ora tanggung jawab. Ha terus iki kok ngapa iki? Iki ngapa iki? Ayo petruk barang. Kae tekle kae, tekle dengkulmu mlacak. Aku ya temandang ya wani, eh. Eh, sing baku anak-anakku kabeh do tumandang karya ora sandadak wigira ngringa. Kulawa diundurke, ndara-ndara mung dibantu aja meneng bae aja enak-enak nggih. Ngestaken dawuh, Pak. Baik, Bapak-Ibu hadirin.
ingkang sasongko kumanyar. Mas muruping langit nomor sidem hawi geno mas dosilat meribang jagat karono siram tondo kawisi saning bisono sono sinawong langeng lopis temas ketantun lambain budo jinantur tutur katilo tulo tulat melap ting baradio minur sitomo pramnis koro karono gintum yung jaman burwo namun kaiksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu semunusang di Bangarko. Katon semua belak kenan kiri ngabang esmu jenar kabar bawan dari sang Bang Basonto. Tanong tu katon ijo royo royo hamangku gunung ingin biru moyo moyo. Pucuk gunung kena melan gendaru kasih dan meraban cono lenggat lenggut nganti koyo gunung maku tomego. Tanpa tawas dangu selain kau lo dasih dan rarsamu kaya buka garap tegal sawai hang lur seluruh tanah pedote sinam bisa sendonan sesindenan mikul garlukune hang giring rojo kayane samanehono pirembagan somor wangi sanggi mangarko saya tangguh saya inggil katon senarit jagat pus katon melok dan ingin kebelat papat lor kidul hitam kulon senarit jagat gansam merebut biyoto rebut tejo rebut kekuung parandiri datan oning yang madani kekuung projo ing astino ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo perandu tebus kundang negari kemanjang kunjung pasir pabuk irloh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro kedio bore badang jagati dur kukuse turto ado kuncarane turto kasus reng monco projo lah sinten to wau tinggal sto saran ngadil projo ngastina menangi ucapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nama wis mestani jejuluk sanoto prabu duryudana ya prabu suyudana ya joko pitana ya jaya pitana ya kendari suto ya sang dasratmojo ya tripamangsah kurawa indra ya sang kurupati ya sang noto prabu gondoryo nalindro pepakuning jagat ngganggu jejegaken kautaman risa juga lenggah matianing jambar ora montro-montro sipating ubotoro yaya sang iwang batoro kuwero diwaning kesugianang ijawanta binayang bayang sangganing hapsoro hapsari pinjawiander melabar sangganing poro kawulo nayoko ingeng samyang gantung pasisiran begambir melabar yaya samudro datan po tepi miwa datan kantun sanggaring poro sesepuh anung-anung tungguling projeng astino
ingkang sampun kemarang nyerpepeh nyerpepeh pindho soto metarangan suku janggut tekan dodo nindyo mantri muka pasaning projo hadu dalem ing palosu jenar Arkina Patih Haryo Sengkuni yo Haryo Suman yo Trigantal Pati Kajeng Prabu Sanata samedhar pangandikan dadya kemangun ujling pangandika sanata ing ngastina Prabu Duryudana ingkang dereng kababaring lisan. Sringastina Maha Prabu Duryudana sisiring dadit
Om Om Wimbo kekondom re Mi tiuping maruto maruto mando Saparan mangambar kumas Mono mati nulwe, pono sas mintaning sun jagat wasisaning Ubodoro, paman, paman loso cenar, sahabat awis kaprayuka no hangi dibun lenggah wondering datul yo blot cengas dino, paman bati hariu sengguni, kau lo no nak prabu, sambun boten kirang sekecoh angin kulo ngabian turung ngerso maduka anak prabu inges dino, namung drenan sak sambunipun. Keparang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sanda pepodo paduka mesti nonggil sampun lu sami-sami ora liwat pangestunipun kakang tampan ono ndak gegem dadiake jimat apa dene sira Dimas Harjuna prayogakno ngene ngadhep ngarsanipun kakang Yahi Harjuna sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang raying madukara koko prabu namung bareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pangayoman kula ing Ngastina Koko Prabu Duryudana ndak tampa siadiatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun jimat paripik wuh penggalih paduka Yayi Prabu jernyatanipun sampun dados kewajibanipun ing ngroko ing Mandura sak wanci-wanci tinimbalan sowan ing ngroko mboten badhe suwala sampun ngantos sing wanci rinonadyan ing wanci ratri katimbalan sowan kula tartentu ngestu padha dawuh paduka Yayi Prabu Ngastina malah kaselak nata ling raos sing tan bangkit pinambeng tebi saking negari Mandura kula sowan dhateng negari Ngastina wonten-wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ing ngroko kejawi kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa Yayi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih kelan adat ingkang sampun tumunten amiji sowanipun teng ngroko ing Mandura malah sareng kula sowan dhateng negari Ngastina ndadosaken ngumun raos sing manahipun ingkang ngroko dene kadang kula ing Jodipati miwah Madukara Yayi Werkudara menapa dene Janaka keparang dinten sak mangke sowan dhateng negari Ngastina sajaipun menika benih kelan adat ingkang sampun menawi keparang kawer dari kakathah tumunten kababarna nanging rayu adi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhatan pepanggihan catur netra kelawan ingkang ngroko ing Mandura Yayi Prabu Duryudana Koko Prabu wonten timbalan mila dinten samangke bapa penemban dewa Yayi sewu bombong tanpa pepindhan persasat kadidune kejugrugan Wukir Sari kelepaning samudra madu dene sasamunipun ing ngroko ing Mandura nampi timbalanipun paduka Yayi Prabu kados mekaten menika mugi kadosna ing kawuningan estunipun wiyos sing pangandika paduka ing mekaten menika sampun kula antu-antu mataun-taun wiwit Baladewa Suwita wonten negari Ngastina pendhak-pendhak ing ngroko tinimbalan sowan ingkang gumana musik wonten manahipun ing ngroko ing Mandura benjang menapa
pendak Parapatan Agung negeri menika ngerjipun pendewolan Kurawa menika sami manunggal tetunggalan rukun wonten negari Ngastina. Jebul pinanggihipun menapa ing dados gegayuhanipun ngroko dinten sak mangke pinaringan berkah dening panguwasaning dat Kang Murwengdat penggalipun Yayi Prabu Duryudana tinarbuka nampi kadang-kadang kula para Pandhawa. Waduh Yayi syukur. Syukur menawi tetelo mekaten kula nderek mangayu bagya sekedhi jumurung. Gusti Prabu kasinggihan mekaten. Namung babagan perkawis urkuning pendolan Kurawa. Mereka tartemtu badhe ambirat dhateng kodrating jagat. Inggih mereka ing winastan Baruta Yudha Jaya Binangun cernyatanipun. Mereka sampun pinesti dhateng panguwasaning Gusti. Mereka sampun kinudrat dening panguwasaning dewa. Mereka kodrating jagat ateges mereka dewa ingkang gadhah damel sanes para titah. Monggo nyataripun ujaring para sepuh. Menawi kodrat mereka kedah linambahan, pasti mereka kudu dumadi. Mila dinten sak mangke madyaning parapatan menika boten sanes badhe ngrembak. Inggih menika murungaken perang ageng Brata Yudha Jaya Binangun sampun ngantos kelambahan. Koko Prabu miturut pemanggih paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu Yai. Estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken sekawit menika kala wau adamel bombong raos ing manahipun ing ngroko. Namung sarenjengan dika Yai Prabu paring dawuh ing mekaten tumuli bingung bingleng raos ing manahipun ing ngroko. Jenyatanipun panci kepara saestu lumampahing lelampahan pendawulan Kurawa Binjang kedah paripurna menawi sampun sami-sami nyabrang inggih menika winastan Brata Yudha Jaya Binangun. Menawi sak mangke Pandhawa tumunten kempal kalian para sata Kurawa menapa inggih badhe kelampahan. Brata Yudha menika wurung, mongko nyatanipun Brata Yudha menika kodrating jagat. Brata Yudha menika dewa ingkang gadhah damel. Menawi tetelo mekaten tumuli wonten petangan, petangan ingkang kedah dipun petang kanthi jlimet sampun ngantos keseluruh dalan ingkang klintu mangke mindhak buntung tembe wingkingipun. Kasinggihan mekaten. Mila dinten sak mangke sareng kula matur dhateng resanipun Bapa Penembahan Dewan Toko inggih Bapa Penembahan Dewa Budha kawiyos aturipun Bapa Penembahan Dewan Toko bilih piyambakipun ingkang sagah murungaken Brata Yudha Jaya Binangun. Mangke piye? Mangrumiyin Penembahan Dewan Toko Dewa Budha ingkang sagah murungaken Brata Yudha Jaya Binangun kasinggihan mekaten Koko Prabu. Nuwun sewu. Menapa sumitranipun Nyai Prabu ingkang enggal inggih menika wujudipun Brahmana Dewan Toko menika kala wau menika ugi kelebet turunipun para dewa. Menika pandhita kliyang kabur kanginan. Nuwun sewu. Kula nyuwun mriksa menapa menika ugi kelebet turunipun para dewa. Kula piyambak mboten mangertos. Menapa menika tasih penakanipun para Jawata? Menapa menika tasih sumitranipun para Jawata? Ing atasipun titah, ing atasipun menika jalma wantah. Teka badhe mirah dhateng panguwasaning para dewa. Menawi mekaten, panguwasanipun Dewan Toko Dewa Budha menika sak traju sak bobot kan para dewa. Yayi, kula nyuwun pamunten. Mboten tanegesi kula menika badhe ngias dhateng wontenipun Begawan Dewan Toko ing sawetawis manjing sumitranipun paduka Yayi Prabu menika babar pisan mboten. Namung bab menika kedah kataliti lho Yayi, kedah kataliti sabab sak mangke menika kathah ingkang sami nyandhang wujuding Brahmana nanging nyatanipun namung badhe bebutek banyu bening. Sak menika kathah ingkang sami nyandhang wujudipun tiang suci nanging jatosipun namung badhe nglincipi carang papak adu kono adu kene. Menika kathah mila babakan Dewan Toko akhiripun sampun paduka tampi minangka sumitranipun Yayi Prabu menika monggo. Nanging menawi kesaganipun Dewan Toko ingkang badhe murungaken Brata Yudha Jaya Binangun menika kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula ngias dhateng kawontenanipun Dewan Toko. Nanging menika ibaratipun cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan uta ngetung lintang tangi kelakone jebak wurunge. Koko Prabu wonten dawuh. Menapa mboten langkung mrayogi menawi jengan dika Koko Prabu sarembak kalian Bapa Penembahan Dewan Toko menawi dipun parangaken menika langkung prayogi Yayi Bapa Penembahan ana dawuh menapa nggih anak Prabu bingung raos ing manah kula. Kula aturi paring dawuh piyambak kalian Nata Mandura Koko Prabu Baladewa babagan anggen paduka gadahi kegayuhan murungaken perang ageng Brata Yudha Jaya Binangun Bapa Penembahan Dewan Toko. Ya mbok keparengake nggih sampun kula
Jalsi Purbo lawan Waseso, Bapak Penembahan. Amit sewu aku tak maju ana ngajenganing anak Prabu Duryudana. Kula semanggaken, Bapak Penembahan. Hanjrah ingkang puspita rum. Kasiling samirana mrih. Om Sekar Kadung Kong Kandanya ing maweh raras renaning driya sidam sekaring bawana langgeng anak Prabu Baladewa padha arjo sarawuhmu anak Prabu Baladewa yo Dewantoko slamet tekaku nang negara Ngastina niring sambikala Penembahan Dewantoko apa kaya ngono kuwi cak-cakaning wong Mandura ing atase panjenengan kuwi tak sebut anak Prabu tegese yen to babakan umur sepuh aku tinimbangane sampean mongko lupiya ing kudu kelakon taruna kuwi kudu ngerti unggah-ungguh kelawan kadang werda teko sira anak Prabu ndak timbali nganggo basa ngoko ora basa karo aku apa ya cak-cakan negara Mandura unggah-ungguh tata krama Mandura iki kaya ngono kuwi sinuwun Gusik wis aja gampang luputke karo Baladewa Penembahan Dewantoko ana dawuhmu apa saka rumangsaku aku tepung karo kowe iki lagi pisan iki. Kowe weruh aku ya weruh kowe. Tepungku ya ning negara Ngastina. Iya, pancen bener mengkono. Lah, yen tata cara negara Mandura kuwi yen kepengin dibasani mbasanono, yen kepengin ditata kramani tata krama, yen kepengin ana wong unggah-ungguh karo kowe, kowe ya unggah-ungguh karo aku. Kowe tepung karo aku sepisanan kowe ora basa karo aku ndangu. Anak Prabu Baladewa, mongko aku durung tau suwita karo kowe. Aku durung tau manjing dadi muridmu. Kok kowe nyebut aku anak Prabu? Tur kowe ora basa karo aku. Yen kowe ora basa karo Baladewa, gunane apa aku mbasani karo kowe? Ya wis. Wis ora usah diteruske. Sampeyan ora basa ora apa-apa. Ora apa-apa, sinuwun apa kersamu dene kowe nyuwun keterangan ingkang gumathok. Babakan gonku bakal murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun Penembahan. Ana dawuhmu apa? Ngarep aku wis matur marang Sang Hyang Prabu Duryudana. Yen Brata Yudha kuwi dudu menungsa sing duwe gawe, ning kuwi jagat. Tegese dewa sing duwe gawe. Kurawa Pandhawa durung dilanake ana ing jagat. Kurawa Pandhawa durung lair ana ing Janaluka. Iki Brata Yudha wis dicadhang dening para dewa, wis ditulis dening para dewa. Tegese pancen kuwi pesthi sing ora iso diselaki. Kuwi kodrat ingkang ora bisa diterjang, kudu kelakon. Lah saiki aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Kok kowe arep murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun? Upamata kowe iki bisa murungake perang gedhe Brata Yudha Jaya Binangun, tegese kowe miradati kelawan kodrating jagat. Kowe miradati kodrating dewa. Yen nganti para Jawata kuwi duka marang para Pandhawa lan Kurawa, ndawahake bebendu marang Pandhawa lan Kurawa. Sing nampa bebendu ora mung Kurawa karo pendawane. Ning kabeh kawula Ngastina lan Ngamarta bakal ngrasake bebenduning dewa. Apa ora jeneng kowe iki mendhita ingkang rusak aja-aja dosa upaya kanca duwe keperluan pribadi nanging kowe nyengsarake wong pirang-pirang. Kosek sinuwun,
aja paring dawuh mengkono. Apa aku murungake perang wau tok anggap leru? Apa aku murungake perang Bratayuda mau mbok anggap luput, mbok anggap salah? Yen saka rumangsaku bener, mergo perang kuwi wengis. Perang kuwi kejem. Sing menang mesti nandang wirang, sing kalah mesti dadi rempah. Upama menang tan wurunga mesti ana cacate. Kuwi wong perang. Yo, pancen bener. Mongko perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi perkaraning Pandhawa lan Kurawa, Pandhawa 5, Kurawa 100. Mongko perang kuwi mengko bakal akeh prajurit, akeh kawula ingkang ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Bakal kesempyok ing aradan. Dadi upama aku murungake perang gedhe mau, aku nuwak bakal tumibaning korban pirang-pirang ana ing perang Bratayuda. Coba, apa kaya ngono kuwi kleru? Apa kaya ngono kuwi luput? Yen bab kleru apa luput, kabeh mau mengkari pitungane metu saka ngendi? Nek saiki aku tak takon Gage Wangsulana. Ujaring para sepuh, ujaring para kaki-kaki nyebutake Bratayuda kuwi perang suci, ora perang ampiak awur-awur. Ora perang sakarepe dhewe, ning perang anggo tatanan. Kuwi Bratayuda. Ana ing kono katandha bakal luaring punaki, sapa nandur bakal ngunduh, sapa sing utang bakal nyaur. Sing nandur ala wahyu ning bakal sirna, sing nandul becik mesti nduk bakal ngunduh woh-wohane. Kuwi saka tembuning Biaya Sepuh. Lah nek nganti Bratayuda iki mengko ora ana, Bratayuda iki mengko ora kelakon. Tegese sampeyan ngurukunake Pandhawa lan Kurawa ning sampeyan nandur angkara murka ing bakal ngrembaka tukul kaya suket ning jagat iki. Mengkono sinuwun. Ya, mula perkara perang siji iki nuwun sewu. Yen perkara kuwi arep ngurukunke Pandhawa lan Kurawa monggo, aku matuk, aku gatuk. Yen kowe arep murungake Bratayuda Jaya Binangun, Yai Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun pamunten. Kula mboten matuk, kula mboten cocok lan kula mboten ajeng maelu perkawis menika. Anak Prabu, wonten dawuh. Ana ing parapatan kuwi rembugan iki ora usah dadak kegawa marang pengendikaning Nata Mandura. Nanging miturut aku sapa sing condong luwih akeh kelawan penemuku ya kuwi ingkang kudu kelakon. Mekaten. Penemban Durna, wonten dawuh penemban. Aku tak takon karo kowe. Mara Gage Wangsulana, niatku kuwi apik apa ora? Oh, menawi karo kula sae, sae. Mereka tegas panjenengan sampun saged ngrukunaken trah begawan wiyasa ing sato warga ingkang kathah sampun nyebataken mboten nate rukun nanging krana paduka penemban Dewantaka dinten samangke Pandhawa lan Kurawa menika saged rukun menika mujudaken satunggiling bab ingkang estunipun ngayawara nanging nyatanipun saged kelampahan. Dadi kowe cocok. Inggih, kula matuk, kula cocok. Bratayuda wurung kula kowe ya cocok. Kula matuk penemban, kula matuk. Badhe nuwak pinten-pinten korban ing dumawah wonten negari Ngastina miwah negari Ngamarta. Ya, yen ngono kowe tak anggap yen to kowe sarujuk karo penemuku. Werkudara. Nggih. Kowe mantuk apa ora yen to pun bapa ngrungake Bratayuda? Wah, kuwi sing tak ajab rino pantarane wengi. Ora ana ing kegumana musik ana ing atiku aja nganti aku adu arep. Sarto nyumurupi muncrating gedhe saka dulur-dulurku Kurawa. Mula gandheng wis ana menungsa utawa penemban pendhita ingkang bakal murungake Bratayuda. Aku condong, aku matuk, aku gatuk karo penemumu. Wis ana wong loro Duryudana sing matuk karo penemuning Dewantaka. Saiki aku tak takon Janaka piye? Mboten nom arep barbah pisan. Kula temtu nderek kersanipun bapa penemban Dewantaka. Syukur-syukur Duryudana wonten dawuh. Kowe rak ya wis cocok to? Nggih, kula sampun matuk. Sengkuni wonten dawuh penemban. Kowe ya cocok. Inggih, lair batos kula cocok. Ginanipun menapa gesang kangge regejegan, malah sak mangke kula bingah bombong nyumurupi Pandhawa kalian Kurawa sampun manunggal wonten negari Ngastina. Nah, kanthi mengkono piyai sepuh sing padha mapan ana ing Datulaya. Para punggawa, para her-her, para luhur ing padha lenggah ana ing negara Ngastina iki dina samengko wis condong lan wis matuk karo penemune dewa Dewantaka ya dewa Buddha. Mula kang sangka kuwi sinuwun Mandura sing gedhe pangapuramu yen to panjenengane kepeksa pengendikamu ora diagem ana ing jroning parapatan. Wondene ingkang bakal kaleksanan ya kuwi penemune Dewa Buddha. Ya, saiki sakaremu.
sakaremu nggonmu paring pangandika Penembahan. Nadan kabeh para priagung sing padha lenggah ning negara Ngastina padha sarujuk karo penemumu. Nanging aja meksa penemune Baladewa. Aku ki wong merdika. Aja mbok peksa. Aku duwe penemu, yen penemuku apa kang mbok jangka mau, sanyata bakal miradati marang kodrating jagat lan kuwi ora bakal kelakon sebab kowe mung jejering titah. Iya. Ya wis sak karepmu le paring pangandikan sing baku sesuk. Kanyatane kepiye lan dumadine piye nggonku bakal murungake perang Bratayuda sebab ngene ya Baladewa kowe tak kandhani nyatane Pandhawa lan Kurawa tak rukunake gampang ketitik werku